bali binatang paring jajaran. Durung bapak kulitmu durung putung balem nglepaske pusaka. Kaya wong jileng getih wedi mati Dayang Setyaya. Tantangan tata mantura Prabu Baladewa. Kirung sadar apa ya? Kok iso Den Petro apa kowe ngene? Kok aja mpalangi aku Petro mikir tandangane. Ora ngerti tenan iki. Kula sing weruh mbrebes mili lho, Den. Nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis mikir? Mikir Petro. Lho. Lentok nandi Petro kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocok ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu gatuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene kadang kowe. Iso wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Wes. Didol dengkulmu ora. Larang lho iki, larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-enteke wedhus engko. Ya ora kaya mikir. Besrane ngono. Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu, panjenengan gak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sik lho. Nggih mang tingali. Lho kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku Petro. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni ya. Wah, ku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jenggonmu. Omongane kok sekulu. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujute kaya ngene piye nggih. Den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisulya purnama sasi kilaran ing tengah latar Petro iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali nang negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa?
sampeyan iso disranani iso disarati. Sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampeyan ra iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Waduh, mati aku. Petro piye, Petro? Anggo digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya terus. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen Douglas kok Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, pampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padhae Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kok nancep ora pun mriko mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih sing ati-ati ampun kados lari alit to. Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang den banting wonten ing Bandala. Eling-eling kula Semar diwonge Jawantah sak ciptane dadi sak sedyane ana. Dupi sumping lombok abang binanting wonten ing Bandala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan Benggang Sarikma. Prayitna semuriris eko balik titiyane kandayane apa sing nganggo dada padake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku mancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna emo.
Mula ora sawedi kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyongne ndi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng Kayangan Semar. Ngaku wong digdaya ngaku kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Tak aturke Bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa kuwi udu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya. Ismaya. Suwan tanpa tinimbalan ana ngarsa ulun ana parigawe apa Semar? Nuwun pangapunten Bu Ulun. Malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan ana parigawe apa Semar? Panjenengan menika nuwun sewu. Sampun malika mobah musik ing titah nadyan manahipun para titah kemawon panjenengan priksa. Lah kok malah sampeyan dangu kalian kula wonten paridamel menapa? Semar, kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake apa ingkang dadi sedya kita jumbuh lawan atinira punapi mboya. Nggih, monggo Bu Ulun. Kita sowan ning ngarsa ulun, sayekti mung kepengin mutah kelawan panjenengan ulun. Nggone para Pandhawa bakal mbangun negara Ngamarta, ya karang kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata. Wujuding nalindra ingkang debiya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh. Ya apa ora Semar? Nggih. Sabanjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah kelawan para dewa, utamane kelawan panjenengan ulun. Kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot. Semar sumurupa gegayaning Pandhawa nggone bakal mbangun karang kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe. Sabab gawe tentreming kawula sarta gawe bungahing para kawula urip ing sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa. Mula ora jenengane lamun pacobane ya kudu sak traju, sak bobot kelawan apa ingkang didami-damake dening Pandhawa. Nanging kita aja kuwatir. Saking pacoban sayekti ora bakal ngliwati marang kabisaning ingkang nampa pacoban, ya kuwi para Pandhawa. Nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh, nanging Pandhawa isih duwe pusaka ingkang ngaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap, ya kuwi kita Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing atunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake. Mula pacobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita supaya iso gawe padhang lelakoning para Pandhawa. Yen kita bisa gawe padhang lelakoning para Pandhawa, ya mung kita ingkang bisa nglulusake wewangunaning lahir batin ingkang jinangka dening para Pandhawa. Semar Badranaya. Mekaten Bu Ulun. Ya. Mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan. Rampungna pakaryan jagat. Sirnakna angkara murka ingkang pengawak nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa.
lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja gegayaning para Pandhawa. Paring ana lilan kula mandhap wonten ing jagat lelampahan menika badhe kula adepi kula mboten ajeng mutah lan sinuwun Sanghyang Asena iya kuwi prayoga Semar. Niki sinuwun Darawati. Iya. Kakang Semar aku ingkang tansah tutun tindak ing Kakang Nayantaka ning alam Mantara. Sowan Hyang Pikula Nasih Prana inggih Hyang Pikula Padawenang. Namung badhe nanjihaken lampahan ingkang dumados wonten ing jagat. Jebul Hyang Pikula Padawenang masrahaken perkawis menika dhateng Semar kaliyan sinuwun Darawati. Jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa, pengapiting para Pandhawa. Mula napa sing digaya dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawabe Semar kalih sinuwun Kresna. Sabanjure iki Kakang Semar, awi dipadosi teng pundi dunungipun momongan kula para Pandhawa, Ndara. Iya, ayo Kakang Semar tak dherekake. Ladal. Nala Garing wonten dawuh ten. Petruk wonten dawuh, Bagong wonten dawuh. Ndak kira wujuding Dewi Panggung mapan ing telenging wana. Nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding Sardula mesti keplayu. Lah kok dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparengipun aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngopo gajah iki engko iso ambyar apa ora Nala Garing. Nggih nderek mawon Ndara. Yayi. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Dene sarana kula mecah pakun jaran reca gajah. Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi-wingi. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula dewa aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Syukur mangke bae Jodi Jemuru. Menawi ngaten monggo. Yayi itu kula dherekaken kondur wonten ing Karang Kadempel menapa dene negari Ngamarta. Iki Yayi Ndarawati, Koko Prabu kasinggihan. Lho kae Semar Badranaya. Nggih kula ingkang abdipun Semar. Bapak terus. Oh iya. Sehat, isih sehat, Gong. Bapak isih sehat, Gong. Wah, malah getun aku. Bapak sehat kok getun. Wah, ya aku ki ndek pengarep-arep bapak ki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkul memlocot ora. Sinuwun mandura sampun pulih kaya wingi-wingi. Ya, Semar. Ning niki tesih wonten gawean. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten sah tumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu iki ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang derekke sinuwun Ngamarta kondur teng Karang Kadempel. Lho, lak kowe karo Nyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampeyan mboten sampeyan. Lole syukur. Jayang sekti kowe bisa mboyong lan Semar. Inggih, Bapak Perban. Sumangga kula aturaken panjenengan. Sumangsa bara nganggen patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna marga layu. Semar, kowe madhep rene Semar, aja ngungkurke karo Begawan Durna. Wektu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goroh. Ngastina ora ketaman pegebluk. Nanging panjen aku diutus dening Sang Panjabedari Durga. Bakal wuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Panjabedari Durga apa dene kabeh sak wadya balane bakal bantu Kurawa yen to wis tumapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa kowe enteng bakal nglunasi nyawamu Semar Bathara. Nyandak Kyai Cundamanik murup sak obor bidore. Sang Begawan Durnarsa merjaya iki ora Semar Badranaya parandene mangke. Dupi tinujah mawi pusaka Kyai Cundamanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra wekasan.
Piye Jayang Sekti? Kowe iki tak kongkon supaya mboyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Condamane ra koyo cah lucu yang wujute Semar. Mau wujud lombok abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye? Aku terus diane lombok ki anggap aku takon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong betul. Alah, ora lidok ujane wong dapuk. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ning kapal wates Karang Kadempel. Slorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Wah! Semar gleleng tenan, Truk. Gleleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggrekane mesti merem soalé. Wong arang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis ngene lho. Heeh. Iki pusaka ki ampuh banget kuwi. Pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayang Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Hah, pusaka iki mau maclora ta. Semar tengene ngene lho. Ini iki. Heeh. Terus obah tak gendung, tak gendung. Iki pusakane iki ya iso mak tak gendung, gendung. Terus dicekel jantenan Semar iki gleleng. Oh, pamer. Wah, mulane brengose dikerok. Kowe iki nek ora ngrekasake bapakmu ngopo lho? Nek ora ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggo silet-siletku dhewe. Aku dadi kowe protes ngopo? Ora kowe kok gleleng, Pak. Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Ndara Werkudara Sirna Margalayu, Ndara Janaka kowe Katriwandan. Kok meng kowe komentar ndung tak gendung ndung. Kene tambahe, Pak. Arep nggo ngopo? Arep nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bakon semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak kene. Siapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun ngopo? Kan tindak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo wis. Wis malah nyumet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari Petro minggat kowe iki kowe dapukmu apa e? Petro kok nyanu-nyanu ora. Lenggari iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niku mesti mboten panah sebaene. Woi. Ngandel ora. Mula kok ampuhe kegila-gila. Ora pangling Bathara Kala iki. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerta. Pandhawa 5 dadi panganku, entuk ora entuk tak tadah kala mangsa legane. Kala. Yen kowe arep nadah kala mangsa karo Pandhawa, ayo langkauna dhisik. Langkauna dhisik batanging nata Ndarawati. Oh, Kresna kekuatanmu sepira? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi isen-isening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telukake. Nalika aku mbarang ana ing suwijining karang pradesan aku madheg dalang, kowe kelingan ora? Kanganan dalang Kandha Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk
pengayomaning Kyai Dalang Kandabana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wit saka bebathuk nganti jempol sikil. Kuwi isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni Caraka balik. Wah, matek aku. Waduh. Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurnake karo kowe. Ayo bali. Bali marang papan dunung aja ganggu gawe para Pandhawa. Ya, aku tak bali. Aku tak bali. Iki ya. Semar ya ampuh sinuwun Ndarawati ya peng-pengan. Bathara kala tak wacake koran Gus. Caraka Bal. Heeh, Caraka Bal niku macane napa niku? Ning awake Bathara kala kae kebak tulisan. Weh. Bathara kala niku sekolah ora. Ning kebak tulisan jenenge Caraka Balik. Mboten sah digagas. Omongane Bagong kuwi mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon. Niku nek ngontun niku ndak mule cari muka, caper. Kowe tak pola lho, men. Wong pentas kok dipenging. Sing pentas iki sapa? Aku. Wis kowe minggir. Ratune sing gawa panah isih gleleng. Ratune mungsuhe aku. Wah, jan Semar meneh, jan wis. Iki Semar. Ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok wolak-walik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe rak ngono to. Lho, aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume Odorono. Wah, Odorono iku kuno banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti Odorono. Ora ngerti Odorono ya Odo iki. Waduh. Mati aku. Kapok ora? Kang Semar, kula sampun tobat, kula sampun kapok. Kowe nek ora dingenekne iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa ki anggape Pandhawa ki dipeceh iki piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Bagong yo ngopo? Tak wani pil bareng mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe diplok. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora menggis-menggis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki apa? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe tanggap warsa kutha Ngawi aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadyabalamu. Injih, kula wangsul. Ha, ayo mulai. Injih. Ayo bali. Injih, ampun getak-getak kowe.
pamer, dumeh iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas e. Inggih, inggih. Piye, Pak? Suwek. Wirang. Kebuka kabeh lureking Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna. Werkudara, aku bapakmu Patenana, aku isin tenan Werkudara. Patenana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampe kaning Begawan Durna. Sing diutus karo Panja Betari Durga. Wah, iman-iman Kundura nyang Subalima. Syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala. Ewa dene kathah kalepatan ewa dene kathah klenta-klentunipun Semar. Kula nyuwun mangapunten jar kula menungsa lumrah ing kedununganina lali salah apes lan mati. Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 661 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon. Sura Sudra Janengkat Soh Brasta kaping Ladar Mastuti Rahayu Sami Makarya Rahayu Sami Pinanggih Ndara.